tentrem ki ya nek pacare teko. Wah, lah ngono to. Hei, ha ha. Agus ki jan mbuh kok wonge wis jan. Bacute apa sing ngendang? Terus kepiye? Wah, weh, wah, weh, wah, weh, wah, weh, wah, weh, wah, weh, wah, weh. Weh, wah, weh, wah, weh, wah, weh, weh, wah, weh, weh, wah, weh. Ya. Nek dilo mandeg ngene iki rak ya kepenak to Pak Jum. Ya ora pati Heeh, ora timangap-mangap. Garap wong tuwa ki ora sak senenge dhewe. Hei, hei, ha ha. Nggih, sing sisih begogok, sing sisih ngadeg. Nek begogok kabeh ora kepenak, ora kepenak. Lakimu buktine kanca-kanca begogok kabeh, aku mau ngadeg dhewe karo Irul. Longop kok. Wah. Suwuke medeni Pak Juwadi. Oh, iki rada kersane kalah sithik. Kaya diripet lamuran kok. Iya, jan. Pokoke sing bloloki ngisor ki lho Pak Sri Mburi kuwi lho. Wah, ya. Bloloki. Bloloki, Cak. Wah, ya. Mari ngelak. Yo, Leo. Weh, ha ha. Pengendange yo ngelak Pak Sri jebule. Oh. Pamitan aku ngombe sik. Ngombe sik ngono ora apa-apa. Ngombe oleh ora apa-apa le. Ngombe oleh. Ngombe yo. Milih sing campuran apa sing milih sing wantah? Apa susu? Heeh, ya. Susu yo eneng loro yo. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang.
Wingi lelatihan piye iki nek selubungan ngene iki. Dalon-dalon. Oh, Dibacutke lagu wajib. lagu wajib. Panaku sumo. Iya. Ayo. Kidul kae apa? Manuk Baladewa. Pakanane apa? Undi Jawa. Ayo para kanca Taat ing agama. ben uri. Ayo nemu mulya. Kidul kae apa? Manuk Baladewa. Pakanane apa? Undi Jawa. Ayo para kanca Taat ing agama. ben uri. Ayo nemu mulya. Kidul kae apa? Manuk Baladewa. Pakanane apa? Undi Jawa. Ayo para kanca Taat ing agama. ben uri. Ayo nemu Penyanyi, penabuh, pemusik iki ora mung sak butuhe lagu. Pepeling tumrape kowe-kowe kabeh tiruwa karo aku, taat mring agama supaya uripmu besok kowe mulya. Ya, ayam tentrem ki ya nek pacare teko. Wah, lah ngono to. Ayo, bacutno Riz, bacutno aja suwe-suwe Riz. Pacare teko Ah. malan. Mbah Kemo kuwi Mbah Kemo. eling sira manungsa eling ono le padha salat ngaji sadurunge kaptekanan molo ekan juru pati. La ilaha illallah al-malikul aqul mu'min Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin sira manungsa eling ono padha salat ngaji sadurunge kapekatan Allah ikan juru pati. Warokane wis dadi kabeh, Cok.